Aku ndek wedhus gudine loro. Bisa gak gawe karo bupati. Oh. Oke. Ayo jadi sempat papat. Yuk. Kayak ngapa selanipun wonten Mas Ayu Ayo. dan Salindri. Ayo. Yuk. Kayak ngapa? Sugeng dalu nduk nih kan. Inggih sugeng dalu Kang Mas. Oh iya, waduh. Sehat ya, Dok? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kang Mas. Kabaripun aman nggih teng Kediri? Aman Kang Mas. Sapunika panjenengan aman nggih Mas? Alhamdulillah kalau aman toh. Amin. Alhamdulillah kita sudah lama tidak berjumpa. Waduh. Ketinggalannya sampean kangen ndak sama aku? Kok ketinggalan nyapi toh? Aku ki bingung. Ya elah bahasane campur-campur. Oh iya, Ding aku lewat. Wedi wedhusmu kadul neh aku. Semoga sama sehat selalu. Amin, amin, amin. Begitu juga kamu juga sehat terus ya. Sehat banyak rezeki, dimurahkan, digampangkan. Inggih alhamdulillah. Sama kabarnya juga baik. Alhamdulillah baik loh nih kan. Kamu juga baik ya. Aku juga baik. Sumpah karo sing ngomong api iki ya. Tenang ya, Bun. Seniat kan Mas Bayu, Iya. Mas Bayu sekarang acaranya apa? Ini sedekah bumi. Ini di mana desanya ini? Cel. Ijol nggon Cel. Aku sing kono Cel. Ijol. dalang iki adepamu yo gedebak iki. Kok golek sing ayu kok Loh. gedebak ya. Loh. Oh ya oke. Bok iki Mas, nyuwun sewu Mbak Niken lan Mas Bayu. Nggih. Ki wis ana jatahe dhewe. Lah. dagelan jatahe yo sinden. Dalang jatahe debok. Oke. Aku bayare kok wis mbok transfer ndek iki. Oke, Kacil, oke lagi. Gimana nih kan Oh gimana? ya ini acaranya apa Mas Bayu? Aduh. Kayaknya masih sembrono loh kan? Ini acaranya kan sedekah bumi ya? Iya. Keresku tak tuju deh sih. Ini bahaya ini. Yo Bayu. Halo Mas. Nggo ae lho. Niki tak tuntune rene. Tuntun masalah sapi bu. Oh, terus. Iki gak kucing anyang-anyangan res-resen. Taman ki aja dasya ngono kuwi. Sik, Paplok kan, Karo kowe. kowe iki gak bener dalang Bayu kae. Mosok semene gede. Oh, gambarane kaya ciduk kimpan kok. Seekor Niken Salindri masa karo dagelan koyo ngene iki. Aku ndek wedhus gudine loro. Bisa gak gawe karo bupati. Oh. Ora malah koyo Awakmu ora ngerti to kan? Aku ya bupati. Jono kondangan, Dik. Aku ora rope bupati toprak. Alah. Padha ae aku bupati kok malah bupati toprak. Godho, Dik, godho. Pak Bayu, Kalem. Dik Niken kersane kalih Mas Kancil kula tak pados kiambak. Niken. Emah, aku alergi karo sing ganteng wae. Loh, ya toh. Aku senenganku karo sing elek. Ya wis nek sing elek ki mbae iki gender iki. Oh iya, apa-apa. Iki malah ije Loh, bocah. orang ngono Cel. Ini kan bener loh. Kenapa mencintai dan menyayangi mengasihi wong sing elek? Sing elek contone. Mergo sing elek ki wonge tetep tur kuat, awet sampai tuwek. Wong elek iki sampe sok ya panggah elek. Loh, lah wong ganteng kan? Lah wong ganteng kuwi iso lek berubah
bahkan yo kaget to. Umur sang saya tua. Elek yo. Tua saya elek. Berarti awakmu ora gelem karo aku. Ora gelem. Gelem ta ora? Mah, Gelem? mah. Mah ya wis. Aku nek karo sing ngene-ngene iki aku jek rada gelem. Sebabe apa? Nek ngene-ngene iki kan nama saya dicolong ning alasan ya ora ana sing kunto. Sik. Taurus. Iki mosok gambarku ngene mbok colon ning alas. Lah deloken sik. Lah wong iki wedane ketok glowing apik ya ya tok glowing. Lah iki wedan malah bulak ngene. Lawu kan. Enggak ya. Sama nih wis tak omong ya aja nggih wedak sing merek-merek mahal itu jangan. Karena kamu tuh harus menyocokkan shade di kulitmu ini. Shade-mu itu apa? Jangan kamu beli yang terang-terang itu jangan. Kamu beli bedanya itu harus sesuai dengan kulitmu. Lah, jadi kok Ben ora aku ya. Lah iya, nek aku kulitku resik ya kan. Wedahan sithik ketok bagus. Ketok bagus. Iku malah raine kaya dipangan grahono. Aku golekno tepung jae, Bu. Apa? Nggo goreng jasmu kuwi. Aku tak Oh malah gue tepung. Oke deh. aku yakin ta apa kabeh digoreng. Wong iki mbok ya kaya aku. Digodhog kowe nek wani. Nek kan oh, sayang. Mas Bayu kersane nggodho niki kula tak patus ki Mbak. Monggo. Ojo, pi mbokku kapok re. Bos subur. Pi mbokku tak kapok kowe. Maka nek sing tuwa timbang sing nom ngene iki. Aku milih nom ngene iki tenor raga. Kita berpacaran, kita keluar negeri ya sayang. Ani pira? Ani pira? Awak dhewe budal rene utang ya, Dek. Lah karo ki lho. Walah. Ken, awakmu bengi iki asik delok dadi. Oh iya. Pokoknya kita keluarga. Aduh lah iki bokong pengawan. Bokong iso sampe ya Allah. Iki jenenge Semar Wedak ya iki. Kowe iki kaya pajak ya. Ini kita keluarga kaya guys, keluarga miskin. Ayo. Sayang, Ya sayang. cintaku, tak sawang murah, betok kantong pantes. Kita Sayang kamu pakai parfum dulu ya. iya dong. Biar baumu ndak bladus. Masa aku bau sayang. Bau sekali tengi gitu. Aku nggak nilai. Lah kowe sing bonggo ora minyak wangi ya, Jen. Sumpah kena mripatku ya. Ketoke diancam patimu kowe. Saya kena sisi ndi kiri apa kanan? Lah sisi tak urang. Suka urung. Tak urang. Ayo Mas. Age iki jagal namung sinten mripate ra melek. Kan nek kono kan keluarga sugih Mas. Sugih. Keluarga sugih parfume paling Soke piye? Ana piye sing wedok ayu sing lanang pece. Terakhir di jalan kok. Ora apa-apa kok dikum. Sayang, Ya sayang. kita jalan-jalan ke luar negeri ya Ya sayang. sayang. Besok kita Kita ke Vietnam, ke Tiongkok, ke Hong Kong, ke Korea, Japanis. pasti kita nginap di hotel yang harganya Iya, mahal. itu ada hotel yang jalan aku jalan-jalan. Rungsing. Menang iso ora? Aku mbek keluarga aku Ngomong iki gentenan. Yo, percaya ya. Ngomong iki gentenan. coba batas. Iya. Batas. Ono wong sugih aku Wong kene sugih, wong sugih. Kene wong sugih awak dhewe nyetel radio nek ngantek ngrungokku awas diteni kowe. Kene nyetel radio nek ngantek ngrungokke tak setting. Lah kenapa kok kita nyetel radio? Kita kan orang kaya Loh, sayang. kalau orang kaya ya jangan nyetel radio dong. Apa, Kita sayang? nyetel bioskop. Tanjel ki wong juga lagi belum dino. Bioskop. Iki wong suke katro kok kan. Jera iku idone, Dik. Bioskop itu biasanya ndene layar biru dideket. Ayo. Iki terpal goblok ning nggonku. Layar tancap. Sayang. Iya sayang. Kita habis ke Vietnam, kita Ke lalu Vietnam. masuk ke restoran. Iya ke Kita restoran. makan bareng ya sayang. Yang bintang 5 itu kita makan sih. Ayo makan di restoran. Ayo mana restoran aku pengen spaghetti, hamburger, pizza. Bojomu rasa ning gone restoran tangan ramban lho, Bi. Wong sugih ki wong sugih wae rasa ngurusi wong miskin Mas ya. Bebek. Piye, Mas? Kono wong sugih. Mas, ya sing kira bojo aku rasa ngono kuwi. Ora sayang. Kono wong sugih turune ning hotel, sabone ning ndi? Turune ning hotel awak dhewe ning Ini ndi, Mas? ning gubuk kae penane tengah sawah. Kok ning gubuk ta, Mas? Ora turune
ini seprimbet awak dhewe ning garan sing kabeh keker. Ini sensasi suaranya ya Mas ya. Suara piye kok sing Kan kita habis masuk ke restoran, Iya. kita pulang beli mobil ya sayang. Kita jangan beli mobil. Beli apa? Kita langsung beli pesawat aja. Oke, kita beli pesawat, nanti kita beli bandara ya sayang. Iya, sayang. Kita kan Ini beli helikopter Mas ya. Helikopter piye? Ini beli Avanza ya Mas Avanza. Ora usah. Senior. Ora usah. Tuku kijang nopal tuku kijang itu. Ora kelar. Lebih tapi iki wong lanang loh. Tak tumpah narko tak suruh. Semene gede. wong lanang kok kiri piye to? Lah piye wong kere anjen kok. Paling tiga itu awak dhewe karo nikah. Sayang, gimana kalau kita donasi ke itu anak-anak itu? Bisa. Kita donasi aja ya, kayaknya Iya. kasihan itu dia nggak pernah hidup mewah. Ora mesti mewah piye. Mas yo ke manganem ning restoran sesasi ra tak pangane ra ketara Dik. Caranya apa beneran? Orang kuru-kuru. Sayang, Iya. jangan melihat istri tetangga ya. Istri tetangga ngerti bokong kok cekaan wajan. Iya, kalau bokongku kan udah. Bayo. Ya saudara. Kalau nikah ini kan GL. Coba kamu lihat bokongku. Coba kamu lihat bokongnya itu bojomu. Iya Mas. Dia bojo aku penak Mas yakin. Penak piye? Ora sang tuku kasur Mas. Iku bener ning galan ambune kreket. Rasa sabotan sabuk bubuk. Paling ora sing mesra kaya aku. Mesra piye Dik? Itu Mas. Anu, Mas. Kok ora mesra. Lintang asmara, Mas. Mas sayang kok, masa orang kaya lagunya Lintang Asmara. Kamu pengen aku nyanyikan apa? Yang agak itu agak baru gitu loh. Oke, yang baru rilis di tahun 2025? Iya. Oke. Malang kekek. Sumpet temenan. Ya, masuk 2025 kok. Lagune malah kekek. Lah kene apa sayang? Kenapa ya Mas? Gajah-gajah ae. Jumbono karo kahananku. Kanan piye? Gajah. Paling orang karo bojo dirayu. Wis apa to Mas? Oh, enggak sayang. Mas Kita ngasih nadane dulu. Mas nadane D Mas D. Mas F. Sama hitung-hitung tau apa aja. Apalan huruf. Wah, jadi kok yo F Mas. Ki wis F ya. FM ki. Oh, F ini gitu. Ku pernah terjatuh, ku pernah ditinggalkan pupus Saya Mas. Aku gendong ya Mas. Maha sempurna Tuhan, kirimkan kau untukku kasih yang tulus, dan kisah dalamku kini hilang berlalu. Iso bojo kaya iki. Sik. Aku penasaran sik. Lanang ta wedok itu? Wedok ya Mas. Iso bojo kaya bojoku iso. Bojoku ketek lanang ta wedok iki? Wedok. Ora percaya. Lah kok topi. Wedok kok iya. Kaya bojoku iso. Iki sayang. Iya sayang. Aku suka kamu rayu, hatiku tergila-gila sayang. Aduh. Tak rayu ya Mas. Ora rayu. Tak rayu ya Mas. Ana paling rayune mentok. Kandang. Kamu diam dulu biar itu si gajah itu biar ngikut dulu. La ilaha illallah. Hop. Bongkong. Lho iki ayu kok. Istri sing baik. Istri baik piye dong karo sing lanang dong bongkong. Istri solehan. Istri soleh kan. Oleh api. Aku nyawang wedi nek. Aku melok wayat.
Ketoke kok seneng nek subur ninggal. Oke, gak seneng. Lho atik mbok meh nglayat. Enggak maksudnya ngeliat tanggamu ngono lho, nek sing ngono kok. Kowe nggodho ya aja ngono Mas sayang. Lagu apa? Aku tok sing dirayu, aku tok mosok wedok sing rayu lanang. Tak tuwapuk lho Mas. Kandhane wong lanang karo wong wedok iki kalah. Wong lanang sak kecap, wong wedok 3 kecap. Wong lanang 2 kecap, wong wedok 10 kecap, wong lanang rauman kecap. Raman kecap-kecap. Ramen kecap. Sing legi ireng iki lho, Dik. Kecap. Lah iya. Dadi kok ya. Aku mau pangku Mas. Aku mau pangku. Iya, Dik. Oke. Iya, ngerti ta aku. Berat kan dosa. Enak ta Mas? Enak ta? Aku ya mau dipanggil. Pengen dipanggil kaya kuwi. Apa iso ngene ya? Dacan dong, aku ketok mesra karo Niken coba. Aja nganti kalah karo Saya. Don Subur. Kok ngene kanton nabi kaya Bu Lurah karo Pak Lurah. Sedek. Sikil kuanyang-anyang. Saya Mas periksa ya. Angan-angan lo sikil. Kemang ngene. Ora oto. Engko lek bojo iki sing kaya Niken kan langsing. Langsing. Lah bojoku ketok langsing lho, Dek, ketok kuru lho, Dek. Ki apa kurang langsing ta Mas? Lah kuru ketoke Nek kok iso. kurukan daging. Kowe iki yo paling tidak kan kaya Niken iki lho berwibawa. Iki yo berwibawa, Dik. Berwibawa. Aja dhuwur-dhuwur nek topi blok. Ya mantuk-mantuk. Mas Subur. Masa bojone kaya ngono ya. Lah mesti nek kleru lanang kok, Dik. Lah nyambung. Biar ku topi ndak ngandang apa blok. Kuwi ora topi. Apa? Iki rambut isor kek ning dhuwur. Wah, iki yo. Iki ki apa? Kok tak buka iki? Heeh, ndang. Duh, angel iki to. Iki lanang apa wedok? Alah dibuka isine semberandeng ana jagung, ana Saatnya maring-maring. aku membuktikan siapa Membuktikan siapa dirimu, lelaki atau perempuan. Buktikan. Buktikan. Kita buktikan. Musik. Sangkal anak. Ora horor ya Mas, iki ora horor. Aku Jane sinten kok gendruwo. Gua anggap ondel-ondel ta apa kok ring ting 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 ini. Iki wedok. Siap ya. Piye? Aku kleru wong. Kleru piye kok? Kleru wong kok. Iki wedok ya. Iki wedok. Paling ora kaya Niken ki asli. Oh, asli. Iki asli. Iki asli pasangan Mas. Iki wedok asli. Wedok, Pak. Delok. Apa nih? Ya Allah. Sampe delok kok. Aku sing pacare lu ngasih delok kok. Delok Sembrono. susune. Wah, iki kok ya. Nggih, bojomu kan ringge kersane Mbak Niken. Kira-kira Lah mbak. iki terus piye nasib bojomu? Aku ki Mas buka kabeh bukan nunggu Mas iki. Waplok tas. Lah kowe ora kondang Mas. Kowe ora kondang Mas. Tulor. Tulur aku mateni bayi. Tung kidul. Mateni bayi. Oh bayi kabeh to, Nduk. Mateni bayi ya. Tung ning kodokan. Kodok kok kuwi. Aku wis gelem buka. Wes tak iki lagi dijokokno angel iki. Iki kok ya. Iki wis gur kene bayi. Iki ya. Iya. Bayang Mbak Isu. Ora iso digawe maneh. Gak, begini cangkilan rusak. Piye kenapa, Nduk? Aja nangis. Sirahku wis ucul. Ya ngono kuwi ya digawe to. Dewe kan. Dadi wong ki sing perhatian ngono. Kene lho, ambek apa walaupun wis kondang iki tetep. Ya, juga no. Kowe ngawur kan. Ya, yuk. Endi ya wong iki? Oh kita ya Allah Mas. Bocok aja opo-opo. Kowe iki aja. Mangga dene kan diaturke napa? Kenapa? Aku duduk ya. Duduk sayang, duduk. Kowe kok Kowe lagi. Iya no. jadi gue dong. Sesuk melaku ning Rembang, Dik. Kenapa Mas?
Kanggo gapura. Omong am siji mana sate. Enggak cantik tenan. Ayo, bawa riyen apa mboten, Pak? Nggih, bawa sik tak apa. Iki coba kaya ngopo bandingkan iki virale ning YouTube kae wis nuansa lagu-lagu dangdut ke atas aksara. Iki dicoba. Ben ngetokne Mbak Niken iki bener-bener pesinden yang multi talent. Aku ngerti Niken iki ya kesurupan barang lho, Jeng. Mangan teratak. Mangan sepeda motor. Lho. Melok caplukan kae Niken kesurupan mangan apa teratak beleng. Wah, sepeda motor kerokot ya. Padangke. Aku malah ra roh lho. Gak kowe to, Ken? Kudu. Wong kowe kesurupan ya ora sadar. Kowe iki Ayo. bojomu iki. Bawa apa, Dok? Niki Sandi Asma nggih, Pak? Sandi Asmo, Sandi wis ngarani Sinandi, Sinengker. Asmo kuwi jeneng. Nggih. Kira-kira jenenge sapa ya? Ayo iki lho sing dadi pertanyaan kan. Jenengku dhewe ya. Nggih, coba ngopo. Yo. Dimana Buddha yang ram Bawa pangkur Sandi Asmo, Dimen Rembaka. Di. Di, Pak. Oh, di. Iya yo. Masih nang kling cahyane raka Sing loro Mas Sinangling saka tembung Mas. Di Mas. Heeh. Wis mulai ketara iki yo. Nimas Musti Kaning Ketara telu ni. Di Mas ni. Heeh. Yo. Kanyatang saking Sing papat ten. Siap mulai ketara ya. Ya, heeh. sawireng nambang beksa wes Wis kecangkup tegese sudah menguasai. Heeh. Sa. linambaran jiwa tama Linambaran jiwa tama tegese kudu duwe dasar-dasar kautamaan. Heeh. Li terus Griya sumarah mring Gusti Riya sumarah mring Gusti tegese kabeh sing wis kecakup kuwi tanpa guna yen ora duwe pedoman patokan saka Gusti Allah taala. Niken Salindri Sandi Asmo. Dimas Niken Salindri. Betul juga. Dan tembangipun apa sih? Angenteni nggih, Pak? Angenteni. Oke. Mangga. Yuk. Aku ngenteni tanganmu
nyoto anu jan klasik ya oke, tembang Campur-sari ya oke. Iki ana panyuwunan Kang. Apa Pak? Niki diwaon. Oh, nggih. Suratipun tak macane. Tak wacane. Nah, Tuh, jenenge tak wacane. lah ya iki tak macane aku. Tak wacane. Lah ya nah. Tak doyo-oyo aku piye lah, Cak? Sing bener iki tak wacane. Lah ya nah. Iki to Ken. Andani to. Surat iki sing apik tak macane. Kuwale. Iya. Ora kuwale. Surat iki tak wacane. Wacanan. Ya yo wacane. Maca tek doyo-oyoane iki lho. Dek ngomong macane ya. Ngau. Ngau. Pak Allah. Tak wacane, tak wacane. Niken ketek karo Graono. Sugeng dalu Mas Dalang Bayu saking hati Audio badhe nyuwun lagu ayang-ayang lagunipun kangge sedaya pamirsa dekat pun lagi kang lagi matur sembah nuwun. Lho kok sing duwe dhewe kok ora jelas lah kan? Lho ora Ayang-ayang Mas, pamundhutane wonten uange 100.000 Mas. ayang-ayang. Iya. Iya. Tenan Pak Dalang. Tapi duitnya di saiki dhewe karo dalange. Ora mungkin itu lho. Rusak. Aku ki moh ngono-ngono kuwi. Cen kancil, saumpama duwe bojo niken awak dhewe kuru tenan. Nyapa lho? Malah seneng lho ndek bojo aku ki. Malah seneng piye? Anggere iso mesti seranduk. Tapi kan orang repoti, aku kan wis iso kerja dhewe. Mandiri ya kan ya. Mandiri. Heeh. Kuwi jenenge wanita karir ya kaya Sono iki kok ya. Dene kan? Iya. Satu nuansa satu permintaan dari Mandiri Purwokerto. Tadi juga ada permintaan sinarangan dari yang ada di belakang. Oke. Kita kasih yang apa dulu? Ayang-ayang sih. Ayang-ayang Ayang-ayang sih, ya. Ini napa mungkin Bapak Lurah, Bapak Camat, napa Bapak Kapolres, badhe nyuwun pamundutan napa nggih mboten napa-napa kita, Pak? Oh, bar iki diwenehi kesempatan. Oke. Iki. Ibu iki. Iya, iya, iya. Diaturke ayang-ayang sih Oke, ya. nggih, Pak. Ayo. Eh.